Joker, delogok ya kowe. Duit barang bukti mbok bong kabeh. Aku entuk apa? Gordon, ana apa meneh? Anu Pak Lurah, harta barang bukti kasus diobong Joker sedaya. Piro? Kowe lagi butuh po? Lah inggih Pak, bojo kula pengen gadah mobil. Lah teng pundi-pundi nggih numpak beol mawon, becak online. Samangka sampun 3 wulan kula dereng bayar kontrakan online. Nawi disingkat dados kowe ngerti bekas warung mie ayam silir. Suwung to kae. Timbat wae, open ono nek gelem. Ben kaya liyane kae lho, duwe pawon MBG. Selamat ya Pak, pagi-pagi tadinya. Kelakon untuk mobil yang, tapi dudu SMK. Entuke mobil MBG.